Mulya-mulyane umatku itu ketika sungkeman mbek Pangeran di tengah malam. Jadi عز أمتي ketika Nabi kira-kira maknanya pokoknya kehormatan umatku niku ketika sungkeman mbek Pangeran di tengah malam. Maksudnya ngeten. Misalnya kowe akrab presiden, suatu saat ya nggak presiden. Akrab orang kaya, suatu saat ya nggak kaya. Bahkan sebelum kaya pun, sebelum miskin pun kadang dari senang menjadi benci. Misalnya kamu ngandalkan anak kamu, kadang-kadang anak kamu gak suka kamu. Bojo wis suwe nganggo kowe problem. Diam-diam mendoakan matimu misalnya. Ya sing roh sapa? Akhirnya kayak sadar, sing mulai kowe ning kandungan sing rumat ya Allah. Kowe ning donya sing ngelola jantung paru-parumu ya Allah. Akhirnya kayak sadar namung saged iktimad tetanggenan ning Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya kayak ngalami وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه. Akhirnya terus. Makanya kata ulama-ulama, kenapa kamu tidak peduli kata manusia? Aku lahir yo dhewean, ning kandungane mbokku yo dhewean, ning kuburan yo dhewean, kok ngadepi hisab yo. Terus kowe apa demo Pangeran? Saya ini aktivis Nasdem lho, Gusti. Aktivis Demokrat. Ra iso pemenang ke kula ini partai Islam. Ya ra iso, Pangeran teror. Pemenang kula nak ngaji butuh sawi. Lho, ya ora ono ngono-ngono. Mana takut ya apa iso maca jajal. Apa. Ada gue sawi ngalor itu, jajal maca karepku. Terus kayak muni piye? Mumpun bersorak, boten saged, Gusti. Lah iya ora usah engket, takut nggak repot. Tapi saya pastikan semua kebenaran itu harus على بينة. Sehingga Imam Malik ketika ketemu orang yang bid'ah atau orang yang aneh-aneh, saya, kata Imam Malik, قل إني على بينة من ربي. Saya ini mengenali Allah itu begitu jelas. Nak kowe iki anut utekem, anut akal. Kono golek wong sing uteke padha kowe kowe. Misalnya gini, utek padha itu gini. Misalnya gini. Contoh paling gampang itu gini. Ketika Anda makan itu sebenarnya yang kamu inginkan apa coba? Kita warai model bodoh apa model pinter? Pinter apa bodoh? Pinter, pinter apa bodoh? Wong pilih sing ngarep. Tak warai kan aku pengen anut Pangeran, anut anut hukumnya Pangeran. Misalnya saya makan. Tentu status manusia saya mangan itu ingin wareg. Kalau lesu ya, kalau nggak lesu ingin menikmati karena makanan itu enak, meskipun nggak lesu ingin makan. Nah, berarti kan saya didikte oleh sing namanya lesu. Lah, lesu itu makhluk apa coba? Lesu itu yang abstrak. Sing darani lesu itu apa? Akhirnya kan isin. Wong kok didikte lesu? Wong didikte presiden wae elek, didikte menteri elek, kok didikte lesu. Akhirnya isin sampai mangan tanpa motif ibadah. Akhirnya mulai rada waras, mangan berbuat ibadah. Buat pidato lah cara Tuhan kira-kira. Nah, kita warai dadi wong waras, kok susah dadi wali. Ya tak baleni meneh. Aku tak turu ben istirahat. Istirahat itu makhluk apa? Kalau bela-belani dadi alasan. Mulane kowe ora dadi wali perkara ini. Utekmu elek. Kowe turu ben istirahat. Berarti kowe didikte istirahat. Berarti kowe dikongkon makhluk jenenge istirahat. Istirahat itu sopo kok sampe iso dikte kowe? Mulane ora wali, mulane mergo ilmune ku cekak, paham ya? Mboten tak latih, soal kok dadi waline dikonfirmasi meneh. Kan yo ono persyaratan-persyaratan berikutnya. Nah, nanti lama-lama kan terus isin. Wong kok didikte istirahat, didikte lesu. Sesuai isin, kepengen sing dikte namung Allah Subhanahu. Akhirnya mulai rada Islam. Aku tak suruh ah ben kuat tahajud. Pertama ya bodoh nih, boleh jablas. Tapi niatnya wis bener, faktanya ora bener. Mangan lah ben kuat ibadah. Jebule sing kuat jagongan, macam-macam lah. Tapi kan gak mau jagongannya gue jalan, diskusi tafsir apa? Keren, keren. Nah, lama-lama terbiasa. Nah, ini jenis قل إني على بينة. Semua yang terjadi karena Allah itu kita bayinah begitu jelas. Makanya Imam Malik, Umar bin Abdul Aziz, sampai mati seneng. Kita kok kenapa kamu senang? Ya saya selama ini hidup tuh baik-baik saja mergo Pangerannya Allah. Paling Pangeran yang sama juga jadi Tuhan saya di akhirat. Paling ya baik-baik saja. Yang rubah itu Malik, sifatnya Allah tidak rubah. Ketika sifatnya Allah di dunia Rahman sama saya, nanti di akhirat juga Rahman sama saya. Karena sifatnya Allah Ta'ala لا تتغير, tidak akan berubah. Ya sudah, akhirnya dia nyaman saja. Nah, gue kan enggak. Wedi mati, kudusane aku. Jadi malaikat tuh roh. Jadi kowe wiridan suwi ora ono gunane, mergo malaikat roh. Justru kayak ngaku keangkuhan. Keangkuhan artinya kaya-kaya wong liya ora roh terus kowe ngomong. Misalnya kok Tuhan ngomong ngene, "Gus, ngapunten tenan. Kula iku ora iso, Gus, maca tafsir." Sero. Jadi nak nerangno kan justru seakan-akan orang mengira seperti itu, padahal sekarang wis sero. Makanya terus قل إني على بينة. Makanya terus Rasulullah Taufik kan gitu من الله ولله وبالله له وإليه. Karena tadi mulane cara kitab Hikam, wong ra ikhlas iku aneh. Karena kalau orang otaknya waras itu pasti ikhlas. Lah, ora ikhlas piye? Jare Hikam nak nggih provokasi ngene. Provokasi ya motivasi, cuma rada kasar kan. Kan lha iki sok demo, napa? Bagaimana Anda merasa sodakoh sama seseorang? Lalu Anda niat bersodakoh kan? Terus duit itu esok. Ketika Allah menitipkan uang ke saya, misalnya 1 juta, saya sodakohkan 1 juta. Saya merasa sodakoh aja salah. Memangnya duit esok kan itu duit Pangeran. Ya duit Pangeran, terus Pangeran ngongkon sodakoh. Jadi dikekno atas nama perintah Pangeran kan koyo mau maklar ngono tok. Agen. Nah, terus merasa ngamal dia jadi ikhlas itu dilatih, dimulai dari من الله. Kayak aku misalnya kecelok alim, ilmu dari Allah. Terus kon mulang kawulane. Terus kon ridho nak di murid ra paham yo kersane Allah. Penak kan? Clear apa? Clear. Lah, kowe yang ngono, pinter yo seneng, ra pinter yo seneng, kabeh kersane Allah. Penak. Rontok Jabariyah sithik-sithik. Ya ora apa-apa, kedadian ridane mbek Allah Taala. Iku diarani Jabariyah ya ahli sunnah. Dan Jabariyah yo terlalu, sing Qadariyah yo terlalu, padha debat kusire. Ben ngono. Tapi sementing itu dilatih bahwa kita ini على بينة itu dilatih terus. Makanya kata Abu Yazid Al Bustami, ketika kamu ketemu Allah diapakan? Semua murid saya, isyarah saya, pengajaran saya nggak ada gunanya semua. إلا ركيعات ركعتها عند السحر, kecuali rokaat-rokaat kecil yang saya lakukan waktu sahur. Maksudnya bukan apa-apa, karena di situ saya tahu sebenarnya saya hidup hanya dengan Allah. Karena tadi ketika saya kumpul sampai semua ini, sebenarnya yang ngelola nyawa siapa? Saya tetap Allah. Cuma kita ngomong sore mergo mangan. Tapi cara kowe ngerti dunia ning galaksi, misalnya kowe kasyaf lah, ngerti alam malakut, bumi mau sak kacang hijau. Terus orang muter seser, terus ning kono ono presiden, ono rakyat, ono wong utang BPKB, wah cepet. Terus mbok delok kok alam malakut, cara malaikat Izrail delok ning dhuwur, kok ijo do urip ya wong ning kono. Ono sing utang, ono sing selingkuh, ono macam-macam. Padahal cara didelok ning alam galaksi kan lho nggih lho Gus, cara Quran itu nak nyeritakno aras itu, kursi itu dibanding aras mau sakmene. Jadi bumi iku mau kaya apa ya? Falak itu ya kaya cara Jawa kaya kacang hijau, kaya debu. Terus digoni wong sakmene iki. Sing pengen tronton, ono sing pengen macam. Nah, terus Allah nak ngendikan itu sederhana. Cung, kolam kaya apa iki ora ngrusak kerajaan. Iku kok ngrusak ibarat gedung kocor, terus ana semut iku polah. Iku nak polah nemen-nemen nyepaki, malah sikile sing putus. Mulane Allah nak ngendikan, "Cung, kowe iku taat yo ora manfaati aku, maksiat yo ora madharati aku." Ya sak uni-uni. Makanya yang dibutuhkan tuh hanya ikrar bahwa dia itu Tuhan. Makanya itu على بينة. Tapi kalau kamu imani pas-pasan kan terus, wah, Islam ra tak bela ora urip. Kamu aku syiarku Islam ra urip. Sing urip ku kowe dul. Zaman rong musuh mubalig Islam ya wis urip. Kowe urip cok payu. Tapi nek Islam kan wis itu latih terus. Makanya Pangeran nak ngelatih kehidupan tuh. Misalnya kita pernah di kandungan ibu. Makanya Allah kalau mengingatkan kita itu apa? وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم. Kowe kok ora percaya aku iso ngelola kehidupan. Saya misalnya janin itu kan di kandungan ibu. Ibunya kadang polah renang. Kok ora terus ora bernafas. Malah nek kota-kota nek ibu hamil sering renang. Kok ora keleleben anake. Lah, wis ning kandungan iki mboke renang. Padahal renang itu nganti mau karek sak bulu tok. Berarti anaknya kan kok. Pokoknya anaknya ini jero tenang. Makanya Pangeran nak contohnya kehidupan di kuburan, anggap baik itu kuburan pemula. Jadi waktu Hais tahu mati, ya ning kuburan ibu ini. Jadi Pangeran ngelingno. هو أنشأكم sak terusnya terus وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم. Kamu harus ingat. Artinya gini. Allah punya reputasi ngelola kehidupan di dalam garbo ibu. Kenapa tidak punya reputasi ngelola kehidupan setelah kita jadi di kuburan? Allah punya sekian contoh ngelola kehidupan seperti itu. Belum Allah juga ngelola kehidupan dari Nabi Musa. Takok, "Gusti, kula nak jadi nabi tok terus rezeki kula piye?" Hasil Nabi Musa kon bongkar watu sing tak pikir segoro apa ajaran ini. Kayak tirem-tirem. Apa? Karang. Karang. Karang enggak, tengah kan ono kewan koyo tirem. Kayak karang dibongkar kan terus ono hewan-hewan kecil maksudnya. Ya pokoknya ngono iku sing nemplek. Nempel kerang. Kerang, so ora ora ono piong barang. Kakean siar, Mas. Jadi barang sing gede-gede ra ro. Kerang, kerang ku ning nggone watu karang iki. Watu karange ning jero ono ijek ono cangkange. Ning kono iku yo kok di habitat. Terus kawine iku kapan dia anak putu iku? Wong dekne ape ning pinggire iku yo watu kerang. Yo dadi anak putu. Jadi rezeki. Terus kerang sekeras itu yo dekne iku iso tambah gede, terus oleh gedekno iya wong dihimpit apa? Batu. Intinya Allah itu bisa ngelola kehidupan makhluk yang sangat lemah, bahkan nggak bisa jalan di tengah apa? Nah, momen yang ngelola uripe menungso, sing iso gadekno mobil, gadekno macam-macam. Sing iso bodoni, iso kampanye, iso ngakali, wah lah. Iso adol agama macam-macam. Nah, tapi kita ini kan terlalu akma, terlalu picek, terlalu buta. Cara Pangeran duka nganti فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي. Jadi kita terlalu buta, gak tahu pikir reputasi Allah yang bisa ngelola rezekinya hewan di tengah-tengah apa, Bah? Batu. Kene deloke uripku wong sugih, mulya, numpak mobil dibukakno ya akhirnya jadi keangkuhan. Nah, iman ngono iku rong على بينة من ربه. Iman ngono iku rong على بينة. Iman sing wis tenan ya وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Terus tertangkap. Sehingga urip ya nyaman. Ya sudah seperti itu. Kan kula bayangno mati wis ora penting, swarga neraka kula wis ora penting. Penting iku ning donya nyekseni kekuasaan Allah, kok ning akhirat ya nyekseni kekuasaan. Lan jadi Sidina Ali, so aku nang akhirat imanku ora tambah persis zaman ning dunya. Kenapa ya Amirul Mukminin? لو كشف الغطاء ما ازددت يقينا. Umpama sok ben aku mukasyafah, tutup-tutup wis dibuka, imanku ora tambah. Kenapa, Ali? Gak ora padha wae. Ning donya ya pertunjukan kudrahe Pangeran, kok ning akhirat gak ora padha wae pertunjukan kudrahe Pangeran. Lah ora kuwasa piye ki, Mas? Wong diobong neraka ngono nang ora mati cek kejet-kejet. Lha iku gak gampang lho ngelola kehidupan ning neraka. Lho, ngelola kehidupan swarga cek gampang, ono buah-buahan, makan-makan. Ngelola kehidupan ning neraka. Mulane kaya nak ben kudrahe Pangeran mlebu neraka. Lho, ngelola kehidupan ning suhu panas. Ujek urip. Sararo tak dudono nih, Mbak. Lah iman sing wis ngono iku wis قل إني على بينة من ربي. Jadi iman kudu sampai ngono. Ku nak mati insyaallah aman. Iku jenenge iman tenan, wis bener-bener wis انصباغ بالقلب, wis menyatu. Jenenge صبغة الله ومن أحسن من. Mergo diarani صبغة iku wenter ki maksud. Jadi kok baju putih ini dicelup terus jadi warnane wis rubah kabeh dadi menyatu. Lah صبغة الله ngono iku iman ambek akal, ambek pikiran, ambek darah daging wis menyatu. Jadi wis ora logika meneh ya wis. Oh, keren, apa? Keren. Ya nak mati posisi iman ngono. Jadi gawane sawi sungguh jalalen sing. Kuwi iman tak kok من ربك mikir sih. Bila perlu nyentak malaikat mah من ربك. Aku sing biasa ngaji dak wan من ربك malah aku takut. Jenengan ra tau dakwah. Ya. Jadi Imam Malik ku wali. Ono kancane ditakoki من ربك. Gak trimo deh. Iki sak urip-uripe iku ning donya mulang tauhid. Tak takok kira-kira. Guru tauhid takoki. Pemenang guru tafsir wah. Nah, sing ngaji mungkin ya. Lah kowe cek takoki wong sing ngaji. Muridnya yang muridnya, nah gurune insyaallah ora. Sing mulang sih apa? Takok. Eleng-eleng jadi iman nanti قل إني على بينة. Ya dilatih, Mas Abdul, mulai pikir tadi وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم. Zaman kita neng dadi janin wae Allah iso ngelola kehidupan. Padahal mbok pola ya mau misalnya mau renang ora keleleben kowe. Nah, Allah gawe ngono iku ben kowe ngerti nek Allah iso ngelola kehidupan zaman ki dadi mani iku sono zigot. Iku ya wis urip. Napa? Dikelola kayak gitu. Terus ning kono wis ana irungem, ana tanganem, padahal ning sperma iku wis ana organ tubuh. Terus gawene Pangeran piye? Terus delala organ sing pesek ya kok dadi pesek, gawe konsisten ngono ku ya ora gampang. Ora irungem ning gone cithok misalnya. Lha iku gawe iku ya ora gampang. Allah menunjukkan sekian reputasi kekuasaannya ala kulli syai'in. Makanya Allah ngendikan apa? Ya tanazzalul amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli syai'in. Dadi urip ku mau delok kekuasaane Allah. Lah mari urip pemruwet iku gara-gara nafsu. Iman kepen mlebu swarga, ngaji kepen mlebu swarga. Akeh nafsu sehingga tekem iku mati ya. Jadi ora kober delok kudrahe Pangeran. Jadi sampeyan ketemu Pangeran, kenapa urip nip kok urip mlebu swarga, swarga mbakmu mesti ngono. Tak yakin mesti Pangeran tersinggung. Tak takoki Pangeran kudune gak ngono. Kenapa kok urip? Mirsani kekuasaan jenengan. Kenapa mati? Pun wisata teng donya pun bar, kantor wisata akhirat. Tapi delok apa? Kekuasaan. Sing paling dasar ning neraka wong wong panas ngono aja urip siap Gusti. Tapi delok tok lho. Lho tenan sampean wali-wali sampean kon mlaku-mlaku neraka lho. Ora tau syafaate. Kon delok. Kon delok kekuasaane apa? Engko ya ketemu kanca-kancane sing neraka. Piye kok neraka kok ngono. Terus jare kancane kok. Lah dhisik kancamu jam neraka, salam dhewe. Lho itu ana Qur'ane teng surat Sofat iku lho. Yaqulu a'innaka laminal musaddiqina idza mitna wa kunna turaban idzaman a'inna lamadinun qala hal antum muttali'un fattala fara'ahu fi sawa'il jahim qala tallahi in kitta laturdin walau la ni'matu rabbi lakuntu minal muhdharin. Jadi sebenarnya ngomong soleh sing mlebu swarga itu ben seru pengalamannya biar sempurna itu dijak mlaku-mlaku mbek Pangeran neraka. Tapi aja kepleset tuh, pokoknya. Makanya ini kono ada fattola apa? Fattola. Dikasih satu jalur melihat. Fara'ahu fi sawa'il jahim. Terus dia melihat temannya itu neng neraka paling jero. Qala tallahi in kitta laturdin. Kowe kancaku dhisik to. Meh wae aku katut kowe aku sesat kowe. Terus walau la ni'matu rabbi lakuntu minal muhdharin. Umpama aku ora diselametno nikmate Allah, aku nasibku ya koyo kuwi. Lagi-lagi ngakoni rahmate Allah. Walau la ni'matu rabbi lakuntu minal muhdharin. Terus kancane itu afama nahnu mayyitin. Kowe lah sing darani ra ono kiamat, ra ono kehidupan lagi. Delok aku saiki urip apa mati? Aku mau mati pisan tok. Iya mau tenang aku mati pisan tok. Dadi mlete iku penting. Dadi ahli swarga nek ora mlete iku urung marep. Mane mlete mu jontekno ning donya, paham? Soben jek hak mlete ning akhirat. Masa tiga. Rasa digo akeh-akeh, digo sithik wae. Mergo wong nek ora mlete iku jek dendam. Iku Pangeran. Dadi ana wong dendam ya wis Pangeran sing gawe. Dadi wong mukmin ki maksudnya iku swarga iku nak sing zaman sholat jare ngeleti keramik, zaman sholat jare rantuk duwe kan dinyak-nyakan. Iku soben fal yaumal ladzina amanu minal kuffari yadhakun alal araiki yanzurun hal tsubibal kuffaru ma kanu. Dadi dendame di wes gentenan cung ya apa saiki guyu. Dadi dikekno teras balkon-balkon ning swarga. Terus kon guyu wah. Dadi Pangeran iku ya nyalur dendam maksudnya. Mergo mlebu swarga tok, ora ngenyek sing apa? Ora ngenyek sing dhisik ngenyek kowe, paham? Iku kan ora lega. Ora lega ayo. Bene. Ora war. Kaya mlebu swarga ya. Ya intinya ngono. Dadi Pangeran nuruti fitrahe manusa. Jadi kalau misalnya mungkin loh, muga-muga ya ora. Misalnya tuh kok bojone elek dinyek Ki Mansur atau dinyek wong kok bojomu elek. Sungkan kok bojone ayu digandeng. Jare ayu di ora gak ngono ora lega. Pokoke nganti ketemu sing apa? Ngenyek. Apa? Dine apa fal yaumal ladzina amanu minal kuffari yadhakun alal araiki yanzurun hal tsubibal kuffaru ma kanu. Jadi misalnya Donald Trump kok sampean misalnya mati kafir, tau ngenyek wong Islam itu terbelah. Iku muni mesti dikai balkon terus kon ngenyek Donald. Oh lega. Sugedi saiki. Oh. Agak ngono gak lega. Jadi Pangeran makanya terus afama nahnu bimayyitin illa mautatunal ula. Dul aku saiki kan gak mati blas, urip kowe enak. Cara aku bisa anut kowe la turdin. Kalau la ni'matu rabbi la kuntu minal muhtadin. Afama nahnu bimayyitin. Dul aku saiki mati ta ora? Gagah ora karuan. Bidadari bro kabar itu bro ada perencanaan bro. Enggak, piro, piro, bidadari. 70. 70 per lanang situ. Apa? Apa beda-beda kelas? Masa aku padha wae kowe ini? Banyak uangnya, Pak. Terus gunanya apa bedane guru mbek murid? Oh, coba ini ben ana bedane. Apa ngene, Mas? Jumlahe padha tapi ayune beda. Kelasnya. Kelasnya kelas. Sing bojomu paling tepono arek sini-sini. Tetap gak mungkin guru mek murid padha. Ora mungkin ya. Ora mungkin. Gak sopan. Nah, jadi dendam itu ya penting, tapi gue wae sok penting apa? Akhirat. Fal yawmal ladzina amanu minal kufari yalhaqun alal araiki yanzurun hal tuwibal kufaru maka. Ya apa enak iman kudu napa ala bayyinatin. Ya mau kula suwun. Misale sampean percaya nak wis mati tangi meneh. Aku dhisik tau mani, mani ku yo muncrat-muncrat kaya ngono mimain dafiq. Pas mani ora ono mripat, ora ono irung, kok nyatane iso dadi manusa ono mripat ono irung. Malah dadi wong iso polah ngalor itu. Paling aku bar mati yo. Kalau ketika saya hidup tidak bisa mengelola kehidupan saya, yang mengelola hanya Allah, bedanya apa sakwise mati sing ngelola nggih namung Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga terus inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati kabeh lillahi rabbil alamin. Nah, nek isi mana ngono iku ala bayyinatin. Sehingga wis nyaman ae. Urip yo nyaman, mati yo nyaman, dadi wong wis koyo kula ngene. Urip di murid ra jelas yo nyaman, di murid jelas yo nyaman. Dia muhibbin ra jelas yo nyaman, jelas yo nyaman, kabeh kersane Allah. Ya wis. Gak usah basa-basi, kurang pegawean. Tamu itu mangga-mangga, no, barang wis ganggu di mangga, bar no. Ya, tapi yang jauh Nabi hormat tamu ya hormat sakadare. Tapi sing tamune kudu hormat, ganggu wong dosa, no. Jadi ora hormat tamu ya dosa, sing ganggu wong ya dosa. Ya engko takone akhirat ganjarane akeh di ora roh. Cocokan apa? Sing jelas mesti ganjaran ngaji, tak jamin. Mesti ganjaran iku ngaji. Ora ono ning hadis wong sowan wong alim sahala wa ora ono, sing ono man salaka thoriqon yaltamisu fi. Nah, ngaji mbek wong alim itu ganjaran. Tapi nek sowan urung roh hadis ya. Mbok nak kowe roh ya ora roh. Nah, aku ora roh. Mau marang ae mbak ora roh. Karuan yakin yo ngaji wis karuan. Yakin. Wis karuan yakin hadis al alim wal muta'alim syarikani fil khairi wala khaira fi sairin nas. Wong alim mbek sing ngaji padha-padha apik. Wala khaira fi sairin nas. Liyane ora ono apik blas. Ono blase, Pak. Ya, maksudnya biasa wae ora usah. Wae ngaji paling enak iku ngaji. Sekelem pangeran, kelem hukume pangeran. Senajan to ora iso nglakoni. Makanya tadi saya itu gak pati cocok dengan Imam Suyuti dalam hal ngendikan harus diamalkan. Tapi hanya pas konteks ini saja. Dalam beberapa ayat Imam Suyuti belok gak diamalkan. Karena ilmu itu berdiri sendiri. Makanya kan Nabi ngendikan muru bil ma'ruf fa illam taf'alu wanhau anil munkari wa in fa'altumu. Larang, perintahlah kebaikan meskipun kamu tidak bisa melakukan. Karena ini konstitusi, kebaikan selalu kebaikan meskipun kita tidak bisa melakukan. Laranglah keburukan meskipun kamu masih melakukan. Karena ini konstitusi. Kalau ada larangan orang tidak boleh menyuruh tanpa bisa melakukan, itu larangan bersifat etis, apa? Ora pantas kowe jek medhit kok ngongkon wong lomo. Mau sifatnya etis, tapi tetap wajib merintah kebaikan. Lah nek kowe aturane kudu sempurna, rasake maling. Maling kepengen tobat tapi bakate ora iso tobat. Biasanya nak ngomong ini pasti aneh. Cung bapak tok sing maling ya kowe aja maling. Banyak enggak sekarang orang Indonesia sing bodoh, sing jahat akhirnya anak mondok. Bapak tok tok sing nakal kowe aja nakal. Lah nek kowe nyarat tok kudu iso nglakoni, wong iki ra gak oleh ngandani anake. Ya ta ora? Terus nek anak ngono ora ono bocah ngapal Al-Qur'an. Karena syaratnya yang ngongkon anake apal Quran kudu apal sik. Ya ta ora? Cung ngapal Al-Quran, bapak apal sik. Kacau gak? Ono-ono ae. Jadi ono konteks. Jadi makanya tadi saya tafsirkan ketika Imam Suyuti bilang kudu diamal dalam konteks etika, no? Etika. Tapi secara konstitusi ilmu kebaikan tetap kebaikan meskipun yang ngomong tidak bisa melakukan kebaikan itu. Jadi wong kudu ngaji, mulane ngaji mbek wong alim. Ben urutane ilmu itu jelas. Ngaji ra jelas asal usule, fatwa ngomong. Bocah ora karu-karuan. Jadi ilmu itu punya konstitusinya sendiri. Makanya Nabi kadang ngendikan من قال لا دخل الجنة, kadang Nabi ngendikan sampai وإن زنى وإن سرق, karena konstitusi kebenaran tidak bisa rubah meskipun pelakunya tidak ideal. Orang melakukan zina dan maling kan tidak ideal, tapi tetap saja sah menjadi ahli tauhid. Jelas ya? Karena konstitusi ilmu itu tidak harus ideal. Lah nek kabeh kudu iso nglakoni sik ya ora ono mondok tuh. Ora mondok ning Sarang ben iso maca Wahab, bapak riyen sing saged. Kacau. Ya setuju ya, paham ya? Alhamdulillah, itu pinter Mas. Gak tau paham, paham. Pokoknya nama guru itu ibadah, bodoh itu so, isi enggak, ya nanti malaikat sing ngitung dhewe gimana. Jadi nak kowe muni ra paham, jujur. Jujur itu untuk kan? Tapi nyusahno guru iku tuh. Ya nak muni paham. Nyenengno guru. Tapi ono bodoh ini ya. Ya sebuah kok dihitung malaikat dhewe lah sing ngitung. Engko malaikat sing ngitung. Iki ora usah melok napa. وكذبتم ya pokoknya syarat iman bi على بينة. Jadi iman itu kudu sampai dengan argumentasi yang sangat jelas. وقد كذبتم أي وكذبتم أي hale teman-teman gorohno sira kabeh به kelawan barang hak. Gorohno به أي بربي حيث أشركتم بربي kelawan Pangeran ingsun, manane ya pokoknya sing barang hak. حيث أشركتم sekiranya nglakoni sirik sira kabeh. ما عندي ora ana iku tetep ana sandinge ingsun ما te apa wae تستعجلون kang ngesusoni sira kabeh به ing ما من العذاب sanging siksa. Kamu ketika nuntut saya mendatangkan siksa ya ora iso, iku wae Pangeran, aku dhewe ora iso, jare Kanjeng Nabi. إن الحكم إلا لله, ketentuan nyiksa ora karek Pangeran, aja pepe aku nabi terus mbok tuntut. Nyatane mat sing musuhi kowe ya tambah sugih, tambah makmur. Lah nak kowe bener sing musuhi kowe langsung melarat. Jare Pangeran, jare Kanjeng Nabi, iku ora urusanku. إن الحكم إلا لله. ما الحكم ora ana keputusan dal في ذلك وغيره dalam kono-kono kabeh وغير ذلك إلا لله. يقص الحق. Ya nak sebagian Quran apa يقضي الحق. Nah, tapi kira kita يقص gitu. يقص. يقص. Nyeritakno sapa wa taala القضاء الحق ing keputusan sing bener. وهو Allah خير الفاصلين apik-apik dat sing ngekeki keputusan. Ayo hakim fi قراءة يقضي ya mesti. Wes sampean apa? Ya kok. Ya kok sot. Ya keliru betul tuh. Ya gunane apa ora padha. Mestine ngene, Mas. Mestine iku nak وفي قراءة ya يقضي utawa إلا لله يقضي الحق terus وفي قراءة يقص diwolak-walik. Ora tau ngaji sapa yo. Ya nak sing rada paham ya tak elingno utawa ibu-ibu paham ya pokoke nak sing يقص وفي قراءة يقضي. Ya nak sing tulisane ning Quran يقضي وفي قراءة يقص. Paham? Udah pinter, Mas. Ya paham ya? Ya yes, ngono. Jadi dipikir-pikir dhewe brewok ngono. قل ngucap sira Muhammad لهم maring akeh لو أن عندي umpama sak temenan ingsun ما apa perkara تستعجلون. Kang kesusu sira kabeh به kelawan ما لقضي yektine den putus sapa الأمر urusan بيني antarane ingsun وبينكم antarane sira kabeh. بأن أعجله gambare arep yen to ngesone ingsun azab لكم maring sira kabeh. وأستريح lan istirahat sapa ingsun. Dawuhe Kanjeng Nabi, umpama aku duwe hak azab, duwe hak ngelola bledek ae tak sambar bledek kabeh. Ben aku iso istirahat sangka kowe. Maksudnya sangka Abu Jahal CS. Jadi Kanjeng Nabi senajan to kekasih Pangeran yo ora terus dikai otoritas ngelola bledek, ngelola gempa, ngelola likuifaksi. Umpama tenan dari Nabi aku dikai wilayah iku, oh tak kremus kabeh. Dengan bar apa? Ya ben قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم. Tak segerakan ono azab terus وأستريح aku iso Ya, tapi Nabi kok kepengin santai, yo terus Nabi opo kan. Lane diuji di umat yang bulet, apa? Lah iku tantangan. Lah saiki gak rahmat bulet sithik durasi. Ora siap. Kudune biasa wae, napa? Biasa. Biasa wae. Pemenang ini ora sunah rasul biasa wae. Nabi ngadepi wong kafir wae. Biasa. Biasa santai. Ora apa santai wae. Dan Nabi tetap ra dikei otoritas ngelola bledek, gempa. Mau tenan jare Nabi, oh tak segerakno benang tuntas. Ya. Jenenge apa? لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم. بأن أعجله لكم وأستريح. Tapi ولكنه عند الله. Tapi iku kabeh kersane Allah. Tetap itu wilayah Allah. Jadi Nabi ra perlu njaluk proposal. Gusti, sing gedhe kula siksa, sing seneng kula paringi sugih. Ya ora ono ngono iku, Nabi kok mah enake tok. Sing gedeng Kanjeng Nabi ya umate Pangeran. Atine ya terserah Pangeran ya muqallibal. Akhirnya sing diparingi tobat ya pirang? Kayak Khalid bin Walid, Wahsy. Sing asline seneng Nabi akhirnya elek ya kathah kados Sa'labah. Mulane Nabi ra usah gawe keputusan karena semuanya belum final. Yes, biasa wae dikelola sing apik. Oleh orang kiai kok umate belajar kaget. Kanjeng Nabi kurang apa? Sa'labah itu sangka hamamatul masjid, merpatine masjid, akhirnya mata munafiqon. Khalid sing tau mateni wong akeh ning perang napa Uhud. Akhirnya napa is sing roh sapa. Mare kon ngono ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala. Makanya Nabi gak dikasih otoritas apa? Mengeluarkan azab. Napa mengeluarkan? Pernah ada Nabi dikasih itu Nabi Musa, mau 2 detik. Kuwi iku ora karu-karuan, dunya rusak. Mulane terus kira dicabut, wah repot. Tak ceritani ya Nabi Musa, tapi ojo tiru. Kowe niru lah ya ora bakal mandi ya gak apa-apa. Nabi Musa kan muangkel mbek Qarun. Kok dia melarat, umatnya ya melarat parah. Roh wong mletene ra karuan jenenge Qarun. Wis to ora apa-apaan. Jadi kuncine gudang wae digawa piro? La tanu'u bil usbati ulil. Jadi sing nggawa kunci, lawange sepiro, sing nggawa kunci wae. Kuncine ya iki sing nggawa wong 10 apa meneh lawange. Lah nek lawange gedhe kaya apa isine? Nah, kotak muni kan cilik, umpama ono dhuwite iku. Lah kotak sakmono ndak mau sepiro? Walhasil melowete pakon. Fakharaja ala qaumihi fi zinatihi. Qala alladziina yuriduna al-hayata dunya ya laitana mitsla ma utiya. Yang gerbong seneng duwe iku ya rada sanasap sampe. Mulai tenar kanjeng. Singkat cerita itu nak Pangeran Nabi Musa itu mangkel. Mangkel ya Nabi Musa senane protes mbek Pangeran. Tapi wong disayang Pangeran ya. Pangeran seneng aja. Kadung seneng. Ya ora usah tiru, dia kadung senengi Pangeran. Gusti, jenengan iku aneh, wong sing Musa-Musa ya agama jenengan paringi sugih, kene sing balane jenengan kere iki apa-apa. Cara kowe dadi nabi ya kok Nabi Musa. Ini apa mana nih? Pokoknya habis sih. Pangeran ngendikan ini, Pangeran ya, wis ngene sak, tak kei kekuasaan nginstrukseni bumi. Jadi ketuaan bumi itu nginstrukseni bumi sekian menit. Bumi telan Qarun. Wah, akhirnya bumi mangap nelan Qarun. Nah, Qarun itu ya pancen bakat elek. Tidak temen ya Musa, ya Musa aghitsni, Musa aku tolong aku. Tetap Musa gak tenggelam. Lha iku Pangeran, tapi kadung keliru, Qarun kadung. Iku Pangeran cek ngendikan ngene. Lau iya ya Musa al istaghotsa bi la akhas. Qarun keliru nih, Musa kok tolong mau ojo tolong aku tak. Jadi Pangeran saking apike. Umpama Qarun kok muni ya Allah njaluk tulung aku. Ya Rabbi ya Mola ya. Ya wong kowe jaluk itu. Aku ambek Qarun. Mulane agama iki ben dikelola Pangeran, ora usah dikelola kiai. Kiai iku kadang nyun sewu atine jek wangkep wong trimo. Mantep mbek wong tetep main patok. Lah Pangeran tetep yaqbalu taubatal abdi malam. Jajal kiai lho be sayang lah mbek santri. Kecewa pisan rata aku santri. Jajal toha pidato ra mbok sangon titeni ya. Tapi Pangeran ra tau mbok kai apa tetep ngurmat kowe. Ayo kowe tau ngekek Pangeran apa? Nyangoni ra tau apa ra tau. Coba. Manjare Pangeran sakit kok. Ah, dadi oleh nemen. Lau iya ya istaghotsa bil akhstu. Umpama njaluk tulung tak Yuk tahu pisan. Punya iku Pangeran wis ora tau nyerahno apa bumi ning. Coba kene manusa ya sing pertama ning Musa. Lah aku lah cara dikeki yo ngono, Mas. Habis sih mesti tuh. Oh, tak kon habis ya. Oh, tak habis ya. Terus yo tolong aku. Gak. Jadi ku Pangeran kayak apa? Qarun saja di lau iya ya istighotsa bi tak agus. Aduh diam. Kalau mau hadis nganti nangis. Kayak apa bi Pangeran? Kanjeng Nabi kaya apa nyuwun sewu pernah maksudno tiang-tiang sing mengalahkan beliau di perang Uhud. Meh dipasutno, tapi Nabi tentu gak sampai meh. Tapi apa kata Allah? Laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibah. Akhirnya apa? Malah nyatanya ngasih tobat. Gak iso, Mat, aku nabok dikte ngono ora iso. Tetap iku wilayahku. Akhirnya malah diparingi tobat. Itu justru setelah mengalahkan Nabi perang. Oh, ini terakhir tak macakno takbir ning apa, Mas? Bajuri ya, ngono nang Google ora roh gone. Awas sini sini wong. Masalah mau lo, adus ya. Gak bener roh, kalau acara yang seremonial tuh seremonial ya, jangan sampai nanti saya, semuanya yang ngaji saya ini. Nah, ono wong kafir masuk Islam ketemu ning bis, misalnya Gus Afif ketemu ning bis, saat itu juga senajan toh pakai bahasa Indonesia, cek bahasa Jawa, cek kromo Inggil. Ke Jogja yang ngoten, ngapunten Gusti, kula kafir menawi iki menyekseni jenengan ini bahasa kromo Inggil ya ora penting. Ya, nak teng kitab kula niki boten kitab awal. Kitab Haromain nomor 80. Yang jelas bab mandi wajib ya. Utawa ightisalat al masnunat sampai sing wajib. Pokoknya bab adus. Dan mriki wal ightisalat al masnunat sampai sing mandi wajib. Pokoknya melok bab mesuk bab adus. Kalau baca nih nomor 80. Kalau maca kowe malah keliru, malah saking sok. Ora kok suudon. Suul yakin. Suudon iki apa? Lah, maca lagi roh, Mas, iki ngerti. Kok makane golek wae. Jare Musa ada waduh lho piye. Aku mangkel ana kiai ngaji cek golek halaman. Mangkel. Ora profesional gitu. Salam tempel aku roh gone kok bareng ngaji. Golek halaman. Ora, aku wong sing profesional. Misalnya ngaji ada loro prei. Lah, kira-kira salam tempel pas loro prei yen bukan sakit. Fair, napa? Fair. Loro aku ya, loro-loro sedih. Karena kita pas untuk rahmat loro lah ditom. Jadi itu cara aku. Lan kula nu alhamdulillah kula ngaji. Kula bolak-balik teng Jogja nanti kula loro nemen wae ngaji. Ya sehat karena kula rapati ro dunya, baru kaya rapati ro dunya. Rada rileks, Bro. Sekali kula seneng duit sebentar. Kula waca. Kok bocah kowe ora kowe sing alim gak akeh ini mau guyon mah. Mbok nak tenanan ya. Tapi yakin cara rata dudur halaman do golek orang soro. Kira-kira. Golek itu sebagian macane guru. Malah nerkep golek suwe dober. Jadi bismillahirrahmanirrahim wa ghuslul kafir idza aslam. Ya, kata Taqrib itu sebaiknya kalau orang kafir masuk Islam sebaiknya mandi. Itu dikritik sama Bajuri karena artinya apa? Memberi jeda. Paham ya? Kalau cari kritiknya Imam Bajuri. Tapi tentu yang dimaksud Taqrib ya ada seperti itu. Tapi ini menurut itu ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Li'annahu la sabila ila ta'khiril Islam ibadah. Setelah seseorang menyatakan Islam, nggak boleh Islam itu Sudah. Meskipun demi untuk mandi. Bal sarrahu bi takfiri man qala lil kafiri ja'al yuslima. Idhab faghtasil summa aslim. Bahkan banyak ulama yang mengatakan sang ustadz tadi menjadi kafir ketika mengatakan kepada orang kafir yang mau masuk Islam, kamu mandi dulu baru Islam. Itu kiainya malah jadi tersangka. Nah, liridhohu bibaqaihi alal kufri tilkal lahdzata. Karena artinya Anda membiarkan orang itu tetap kafir di masa mandi tadi. Pemenang jagongan, saking putih. Kau mriki witing nopo? Sehat toh, ah, tambah. Lah, kowe nek ora percaya kenapa hukum ini? Nah, kalau ya ora setuju nganti kayak ini kafir ya ora dosa gede lah. Imam Bajuri cara urip tak protes. Gampang darani wong apa? Kafir. Kafir. Dia kan menangi ono kubu sebelah yo. Ora dia menamuni apa? Kafir. Kafir. Kowe muni dosa gede tak salah no, Mas. Aja muni apa? Kafir. Kok tak petuane. Paham ya? Ya ora usah kafir ya, Pak. Salah. Dosa gede itu ya. Apa dosa gede? Dosa gede kan sudah biasa maksudnya. Itu biasa kok subur masa merasa subur. Masa kok subur itu. Makanya gini ya, ilmu itu harus bayinah tadi. Kalau kamu nggak percaya itu asumsi tadi loh, kayak maksud. Asumsi yang fisik. Apa? Fisik. Misalnya gini tadi. Tadi kan tak contohkan tuh harus serbanan. Misalnya ono wong rong adus ya, bledah rong adus. Sono kecelakaan ning ratan. Berhubung ngrasa ora ideal sik tak adus sik. Tak bar adus, awak resik lagi tak dulu. Kira-kira wong ngono iku bener ta ora? Kalau sekedar kecelakaan fisik saja tidak usah nunggu mandi, apalagi ini kecelakaan akidah. Maka saat itu juga harus diselamatkan. Cuma nyuwun sewu, turune baju ini kok nganti kafir. Ini ra menangi kubu kok. Cara kula itu salah, ora Salah. Kok kiai darane kok Kafir. Tapi jelas ngono ya, nek ana wong kafir aja kenalan lho. Wah, nek ana wong kafir, "Gus, Afif, kula badhe masuk Islam." "Nggih pun. Jenengan basa napa?" "Jawa." "Nggih, Jawa." "Nggih, Pangeran namung Allah." "Nggih, Pangeran namung Allah." Paling gak misalnya rung iso nglafadzno, Mas, muni nggih. Kan wis ikrar apa? Nggih, ikrar. Oh, tak enggak ada Tuhan selain Allah. Nggih. Kanjeng Nabi Muhammad utusan Allah. Nggih. Iku sing urutane ngono sih. Berarti iku wis ikrar. Lah, nggo ngresmekno lagi dilatih. Syahadat. Jawa wae, Mas, apa? Kan Islam Nusantara, Jawa, Jawa. Mergo ora mbok latih bahasa Arab. Latihane tok iku rusak syahadat. Lu kan akhirnya syahadatnya tertunda latihan bahasa Arab. Tertunda mandi gak boleh juga tertunda latihan bahasa Arab. Ya setuju ya? Nah, nanti kok soal seremonial gak apa-apa, kapan-kapan di masjid di syuting gak masalah. Nunggu Tuhan ya. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa. Terus aku itu mau Allah ya Allah barik wah tak boleh. Itu ora penting acara-acara ngono. Yang penting itu selesai apa? Selesai. Kalau mau tapi mau sing takbir ora usah dijero-jero. Mergo dene li baqa li ridho bi baqa ya la kufri kok tilkal lahdzah. Padahal kayak apa, lahdzah itu kan waktu yang sangat singkat. Singkat. Nah, bayangan saya kalau ngaji di mana-mana bilang, bayangkan kalau pas mandi terus mati, Pleset. Kepleset. Kan dia matinya masih status kafir. Dan itu salahnya Pak Kiai tadi karena belum mensyahadatkan. Coba kalau sudah disyahadatkan, matinya kan keren. Mata alal Islam. Ya, makanya ini penting ngaji seperti ini tuh. Itu nggak ada urut. Gak ada istilah. Mulai ngaji itu rileks. Ngaji tenan aja ora mesti paham, rileks ya ora mesti. Rileks. Jadi logikanya fikih itu jelas. Karena tadi andekan tadi kepleset mati kan bahaya tuh yang mana pas ngetes, materiin, saking pundi. Keracunan. Boleh selesai. Makanya cara kula ikhlas ya, Mas, tenang muni balas sih kamu. Tapi nanti terus prosedur iman dulu, setelah itu Islam. Karena kalau syaratnya Islam, kan kalimat itu ditentukan sama syariat. Yaitu memang dua kalimat itu. Tapi kalau iman kan enggak, Mas, mujarradut tasdik, ikrar atau ya. Paham ya? Jadi nanti nggak apa-apa ya, dilatih dulu, iman dulu. Yo, selesai ini tiada Tuhan selain. Nggih, Mbah Muhammad.